senang kalian tuku temulawak mangan brengkesan enak rasane paling enak dik dirabi pelawak nek Agustusan akeh tanggapane pancene wong cinta gak ono tokone ning pinggire Bengawan tansah setya ngenteni sliramu eling jamane semono wis ndungkap pitung ketika ning pinggire Bengawan saben mong tansah kelingan wis prasetya ing janji kang suci ing lair terus sing ati senadyan kaya ngopo manungsa omong bisa ngreka lan jangka Gusti kang paring idi lan pasti kita saderma nglampahi ning pinggire Bengawan wayah sore sansaya kelingan gawang-gawang esemu cahayu gawe sedheng atiku esek-esek karya baru CJDW SAS ekolane satya ngenteni sliramu eling-eling jamane samono wis ndungkap pitung ketika ning pinggire Bengawan saben omong tansah kelingan wis prasetya ing janji kang suci ing lair terus sing ati senadyan kaya ngopo manungsa omong bisa ngreka lan jangka Gusti kang paring idi lan pasti kita sadar wong lampahi ning pinggire Bengawan wayah sore
tahun telur 2026 macem-macem program sama sisi model persegi panjang gerbang tunggal uga kaca tembus pandang pandang detail bangunan sarwa dipertimbangkan lah menghindari anane iku perlune gandenge abang koperasi desa menjadi perhatian tau iyo hae hae ya iyo iya iya iyo koperasi desa saiki wis berdiri wis melanda ono pelosok negeri dodolane sarwa serba serbi menjadi saingan rakyat sendiri kebutuhan pokok saiki larang regane kabeh padha bingung mikir saben dinane sampai direwangi utang tangga tanggane sing kuat iman runtuh harga dirine koperasi merah putih wis ana endi-endi dibangun dhuwur gunung uga pinggir kali mung perlune jare demi negeri tapi korupsi masih di sana sini mung dongaku wae kanggo warga kene UMKM stabil lancar penghasilane pegawai negeri mundak bayarane sing dadi tukang tambal ban akeh tambalane. Alhamdulillah tesik diparingi kesehatan awet panjang umur karya baru saged sowan teng desa keper nggih alhamdulillah kajate sedekah bumi ngruwa-ngruwa desane mugi-mugi mawon rezekine melimpah ruah kantuk barokah bumine melumpah ruah rezekine kathah Allahumma tahun ngarep karya baru mana nggih nek sampean gak nanggap karya baru rugi sing rugi sinten kula sak rombongan
guyon. Hidup tanpa tertawa adalah hampa. Tertawa adalah hormon awet muda. Ngoten nggih? Ndek aja. Sing enom-enom kerjane sing semangat, nek ndolek arek wedok ojo sampai salah tresno. Karo ring esok ngerti. Digoyang bersama karya barunya Indonesia. Seks ludruke remaja masuk. Aku iki pantes mung dilarani, apa pancen wis ra ana sing ngerteni. Merga salah tresno dadine kok malah lara, jebule tresnamu kanggo wong liya. Sliramu wis nate ngucapke janji ora bakal ninggal lara lan gawe gelan ning ati, nanging kahanane aku kudu kuat nrimo salah tresno karo kowe gawe citra. Terima kasih. Asoy masuk bersama Pak Naryo, asik matur suwun. Nangis aku iki merga kahanan sing ana, salah tresno karo wong sing wis tak perjuangno. Duh Gusti paringono kula kuat ati kanggo ngadepi lelakon urip iki. Apa pancen iki wis dadi garise Gusti, yen sliramu wis ora iso balik ngancani. Nggih, terima kasih. Kasunyatan salah tresno ninggal keloro bakal tak trimo kanthi ikhlas legowo. Masuk karya barunya Indonesia. Halo druke lo iki asoy bersama Arinada Arya Audio. Goyang Pak D. Aku lan sliramu wis nate ngucapke janji ora bakal ninggal lara lan gawe gelaning ati, nanging kasunyatan salah tresno gawe lara, kasunyatane kowe gawe citra. Merga kahanan sing ana, salah tresno karo wong sing wis tak perjuangno. Duh Gusti paringono kula kuat ati kanggo ngadepi lelakon urip iki. Apa pancen iki
kasunyatan salah tresno ninggalake loro bakal tak trimo kanthi ikhlas legowo kasunyatan salah tresno agawe loro bakal tak trimo kanthi ikhlas legowo sing ayu gawe rebutan ringin condong ana kutha Jombang ayo condong nang pembangunan waru-waru doyong doyong pinggir kali ayu moblong sing ayu manasno ati tuku pahlawan ana Surabaya ayo tumandang bangun negara waru-waru doyong pinggir omah ayu moblong sing ayu kakean pola mangan rambak entek mong papat aku kenal tanda tak tinggal minggat kok mesti lah ono ngurus suwit tok kok niku lha apa gak ngurusi konet sing penting aku gawe waru doyong waru doyong wong warune wis roboh kok cek doyong ae lagune ku ngono re wong yo elek lho ana sing nyopo yo an ya diampun Mas aku biyen tau ganteng yu. Lho, mosok rek? Lho ya iya aku biyen glesa mrene nome Sogol. Lho, jenom jenggo ganteng rondo kene kabeh padha katut aku. Lah, aja caca rondo. Ngopo? Begenggek katut ta iki. Melayune mesti runu. Kon mangi bilen apa? Waru doyong. Waru doyong ngene kok. Iya. Nanane nonane nanane nonano nanene nanane nanane nonano ibu-ibu bapak-bapak repe jonet mek nano tok nano mataku sing ngene kok lho ayo ya apa kaitane lho waru doyong pinggir embong ayu moblong sing ayu bojone wong dadane bojone wong ya sampe gak ngono Ci timbangane bojomu petot pring kuning mangklung nang njaba turu miring karomu awakmu kok ngono sih sing garai ku awakmu aku lak bener sih iya sih waru doyong pinggir embong ayu moblong sing ayu bojone wong iya pring kuning mangklung nang njaba turu miring karo mulet kepegelen mergo kesore lungguh ae
Waru-waru doyong pinggir kali ayu moblong sing ayu manasno ati tiba manasno ati nek bapak aku tuh bacok dengkule pring kuning digawe patokan turu miring kakak ping pindho kate ngawur kon sing garai ku awakmu aku terus waru-waru doyong pinggir kali ayu moblong sing ayu manasno ati pring kuning digawe patokan turu miring gak kaosan ongkop waru-waru doyong pinggir omah ayu moblong sing ayu gak sapa omah berarti gak sapa maneh bapak aku kudu mateni tuku jamu sak botole bapakmu turu ketok iki kok mesti ngawur sing garai ku awakmu aduh lah bener ya ayo waru-waru doyong pinggir omah ayu moblong sing ayu gak sapa omah tuku jamu sak botole bapakmu turu ketok koreane roto waru-waru doyong pinggir kali ayu moblong sing ayu lari wariwi riwa-riwi ya iya dia tutuk nganggo pipa ledeng sing ndukur nganggo sing nisor kenceng jelasno kasih jelasno tak jelasno apa iku mang sikile kenceng mergo mari tandur sekesuk oh berarti keramun wah keram dadi iso ngene terus kok parian kok ngawur karepe dhewe iya Ci lho ono perete nek iya kan mang balik terima kasih aku gak belas Ci lho mencureng iki lho aku napa geger ambek arek geger sapa aku nyabrang apa ana arek numpak sepeda motor arek jek nom iya lho ngono iku lho ngowerem aku dilokno ya aku nyabrang tuwek nyabrange gak iso kok delokno ngono kok delokno rek oh iya aku yang mbales aku aku dilokno goblok kon niku sampai delokno goblok tuwek nyabrang gak iso aku mbales nek bales apa sing goblok ku ya kon lha kon jek nom gak iso nabrak wong tuwek ya iki disasar wah niku ha iki apa kate tak seneni kon lha apa kenyenene aku sikat petok kok bojone lu sini ji lho apa bojomu sini aku lak nang pasar ketemu bojomu bojoku lah kok bojomu lho aku ya dikongkon ngutangi dikonyut bojomu gak tau gawe kutang ta sebalenono lambemu Gus ndrotok ngono sih kon iku dublek kon iku aku nang pasar ketemu bojomu bojoku akeh wong iya lah kok aku dikongkon ngutangi lho kon dikon ngutangi bojomu gak iso gawe kutang dhewe ta mulane Gus turu rumah-rumah tak delok pendile kok montir ngutangi dhuwit utangi dhuwit gak ngomong ngutangi dhuwit kongkon ngutangi kok ngono lho iki lho kok sumpek aku gak sumpek tok mari dibawanting ngaji apa aku pirang-pirang dina gak tau mulih rek masalahnya awak dhewe ben dina mulih didoleki karo pacarku duwe pacar iya bojoku sing dhisik tak pegat lho wes tak tinggal gak enak belas lho maksudnya gak enak iku ya apa masane oh masane masa gak enak balas Iya, masak tadi ya aku saiki golek kenalan maneh arek jek anakmu lak situk sih kok situ tapi gak ono ndase iki lento goblok gantiin kacang ijo ndase terus saiki mbok menawa arek iki bingung ndoleki aku engko bae padha awakmu ndoleki aku warang daruh lho ya petuk ono bae kangen ngono lho aku wis gak gedugoblas pisan lho padahal arek iku sudah cinta sama kamu lho iya masih cinta bendino ndoleki aku lho isin Gus
Isin pol pokoknya wis. Ya wis pokoknya ketemu areke. Iya. Aku mau ngomong Ya wareng gak ketemu. gak ketemu wareng ngono. Kate kok ngomong ketemu tak pateni ngono. Lho, kasare rek. Lu dosa ngejak kancane ku. Lah iya. Lho, Aja mele-mele tak jero ngono. mun digoleki ya. Lah saumpamane Terus lho. Obrakan teko endi rek? Apa Oh Ji? enggak, maksudnya arek ayu teko endi ngono lho. Aku iki wong baik-baik. Oh baik, meneng ya. Meneng. Nek difoto. Ojo ngono. Aji, Nggih. gak lali aku. Lho Ji. ya tetep ganteng. Cagos. Iya. Ya Allah, Cak. Kangen aku, Cak. Piye kabare, Cak? Oma piye mantan, Cak? sampean iku mari ngombe jamu galian ngosek, Pak. Apa, Cak? Wong ngomong kaya bete kate ngendok kon iku lha apa sih? Ji, lha apa, Ji? Rontok. Kok perlu abang ngono, Ji? Ya ben mari disemir. Ngawur. Cak Agus. Ya ning. Aji. Nggih. Kon gak ro emas Aji. Oh, Mas Agus. Duduk. Mas Aji. Duduk. Lah sapa? Mas Jonet. Jonet iku dudu emas. Apa, Ji? Tembaga. Aji. Terus dadi sampeyan goleki Jonet Ndoleki Mas Jonet. Seneng. Sampai aku niku wis kadung apane? cinta. masalah. Loh, gak ro ta, Ji? Sapa nih? Ji, Golong-golong mung loro. goleki Jonet Lah iya, kok kolu ngono. aku lho mungkuk Aku lho gumo delok Jonet iku. lengkap. Dadi sampeyan iku sing dicintai Mas Jonet. Pesene mang ya apa? gak oleh. Ya, lah iku kadung koyo ngono iku. Tapi nek delok bokong-bokongane apik pancen iki. Lho, kok iso apik? Iki lho bokong-bokongane apik. Iki umpamane duwe anak ngono ya apik-apik. Lho kok iso ngono? Sapine Pak Ngader iku bokongane apik-apik. Anak-anakane yang apik-apik kon. Wis dipadakno sapi. Kok dipadakno karo sapi sik Cak Agus, ya aja ngono lah. Bokong sakmene iki katoke ukuran piro sih? Kok tambah takon katok? Dolek Jonet. Ndoleki emas. Pen ero ta gak Cak Agus? Ji. Ya apa Ji? Ya gak apa-apa kok tambah dikerayak kene. Ji, Cak Agus. Kok ngomong takon kok iso tambah rundingan karepe dhewe? Umpamane sampean ku gak ketemu Jonet. Loh, Gak ketemu Jonet ya apa? ya sedih aku Cak Agus. Lara. Aku wis kandung cinta. Lara, niku Cak Agus lho. Wong loro ati kok kene. Atiku kene. Lah kaitane kene lak sesuk mloro ta? Iya, Ji. Melorot. Ana sejarahe. Gendang iku wong loro ati kok. Wah yo. Ana Indonesia bagian tengah iki lho. Kali. Cak Agus. Kepingin lho Jonet. Iya, kepingin ro. Ya apa, Ji? Ya ditutuno panane. Kalau Ning. Delon ta drijiku ya delon. Kita nada-nada. Lho, dadak. Coba. Kita. Sop, Duduk, Agus duduk. sapa iku? Iki lho delon drijiku seret. Lho. Jare tekane kok muli sore mangkel atiku goleki merono merene. Cok get you genah-genah ae yo. Kebanteran aja. Kebanteran. Merocut aku. Kaya sulinge pabrik kelembung ae. Jare tekane kok sampe yamene mangkel atiku goleki
kepingin weruh bedelan dadaku anak jenengmu. Diwaca. Wajan. Jone. Kan iku yang kok jelek di. Lho nek jenenge Jare tekane esuk kok mulih sore aku kate njaluk kabahaya iki rek kok semayani ya Allah Mas, ya apa iki, Mas? Adem-adem ngene. Enak mangan capcay. Mari mangan capcay. Ganti ayam geprek. Terus nyetater Yamaha bebek. Langsung nang tangkis. nyodol begeng-geng Wes, Mas, ya apa iki tanggung jawaban? Aku iki wis kadung sayang ambek pean wis kadung cinta. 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 C ceria I indah namun T tetap A abadi. aku Seperti kok cinta mbek aku iya iyalah. aku kate ngerabi Rika iya padha bareng ngene iki rek minggat aku Apa nek? anake lho 5 Hei, anak 5 ki lho situ gak ana sing beneh Lah terus ana sing nomor 1 bungker Wah iku padane ndok. iya ana sing setruk ana sing kece ana sing penceng ijine lha sijine mlakune petor ngene lho Terus Riko iku ya, Cak ya. Aja kate ngomong ngono, Cak. Masih anakku 5. Ana sing jatah dhewe-dhewe bapakne, Cak. Sijine arek 5 juta. Sijine arek 5 juta. Aja bengongno anakku. lha terima dadi ya oh dadi terima dadi Masih aku rondo, Cak ya. Anakku 5. Aku jek iso, Cak, diwolak-walik kaya goreng telo. angge orang-orang ora melok gawe melok momong nemu rondo randane ompong duwe anak sagede kingkong ande orang-orang aku kate gawe konangan wong borong konangan wong didengke wes ya apa iki? Wes siapa, Cak? ya wis Iki keputusanmu lho, Nek. Iki apa jare awakmu lho? aja melo-melo Gus kon iki lho Wes siapa masih aku karepean? elek kok dipilih rek ya wis gak apa-apa aku ngimbangi ketresnan pean Iya. cuma syaratnya siji Gus Apa kon syaratnya? kudu teko nang omahku Aku teko nang mapean. apa sih rek Nek, umumnya bener Iya. wong lanang teko nang wong wong wedok. wedok lho cek umum wong wedok itu ambyuk nang gone wong lanang nggo keper ki lak ana wong wedok kuwi Seje desa mawa cara gending lagune patet. Nek biyen wong lanang ambyuk nang wong wedok, saiki wong wedok ambyuk nang wong lanang. iya cek umum keper kene Wes gak apa-apa, Cak Agus. Iya, iya. Haji tak turutane. Iya, iya. Mergo apa aku wis kadung cinta ya. iya Wes nek ngono entenono aku ndak mapean ya. iya la ilaha illallah Kok iku lha apa? Apa? Kan delok bokonge apa? bokonge rong pikul kuwi dipangan cilik 5 kantek Wis, Wis, Gus. nek wis awakmu dicintai wong wedok, keputusane ana kon. wis iki ana paribasan Iya. Petruk tenguk-tenguk nemu kethuk Iya. aku wis tuwa golek bojo iso jemono sing penting ayo melu aku Nanti. Ayo.
dadi rondo company. Gak rabi karo sing belanjan. Rabi iki gak wani. Duwe anak situk lanang belakrak. Gak tau nyoban nyomah tapi yo nyambut gawe. Nyambut gawe gak mulai-mulai. Karo bone wis tuwek ana omah. Wah, rek kok gak seneng. Kaya kanca-kancane ngono. Bareng peno aja gremeng. Kegeti ae apa? Bareng peno ndok omahe jeng, aja ngomel, aja gremeng. Tangga sing gak seneng peno iki jare duwe lara gendeng. Oh, kon iku napa aku tuwek kok. Dadine wani temen. Walah. Peno iki tak aku turi peno iki. Aku katuturi ya. Iya kaya. Biar metu tekan nek aku kene. Iya, masih ngono peno aja gremeng, ngono lho. Aku gak gremeng ya apa gak ngrasani awakmu. Apa? Kene, tak dadi. Aku kurang anut aku iki. Ya wis ngerti awakmu nyambut gawe. Iya. Oleh kaya 100. Iya. Kon kena aku 50. Heeh. Aku wis seneng. Iya. Kowe ngene, Mbok ya. Aku mulai mang duwe penjaluk nang meno. Lho penjalan apa? Wong awakmu sembarang ya tak turuti nak. Iya. Kalau sepeda tak tukokno. Sepeda motor ya? Iya. Mu aku 75 wis aku gelem kok. Enak melakukan rinting tes. Ya sembarang tak turuti kurang ya apa? Iga, aku njaluk rabi. Rabi. Jualane jonet. Ya apa? Kok kok iso njaluk rabi wong kono sunat kok sik doro. Heeh. Aku durung sunat. Doro kok sik gawa kan lali apa sih? Mulane mbok aku adus tak delok kok dhewe pancet. Lah iya. Wis kene wis gampang wis. Rabi dhisik sunate kari. Oh ya wis nek ngono aku tak Rabi dhisik sunat kari. Ya. Tapi gale Pak wong Islam kudu sunat dhisik. Loh, ya, iya. Nek mari sunat rabi. Lah nek sunat Iya. kari ya lucu. Pak. Iya, aja ngono. Larian. Ya perek sing tak pekat boker. Halo. Boker. Ya perek boker iki. Ker. Boker. Coba boker iki gak ngene. Halo. Halo? Halo? Ker? Halo? Boker? Halo? Boker iki rek. Olehmu kemaruk ku lho dolan HP iku lho. Kemarin dolan HP apa lek wong dibel iku. Halo iku semau rono. Iya tak terima tapi salah sambung ku mang. Riko kok Salah sambung. Wah, aku riko meneng-meneng ngebel rumah sakit iku. HP ku aku. Lo keliru ah. Oh. Aku anjane wis suwek. Apa sih? Lek aku ono perlu. Lho apa? Ademu iku njaluk rabi. Padahal durung sunat. Walah, paling riko gak kate ngongkon ndolek calak ngono sih. Iya. Aku lho wis ngerti, wis tak dolekno. Lho, Wis tak lungi alamat jelas, tak kongkon rene. awakmu dikandani adekmu, Mama. Dikandani koncone. Walah, yo. Mang ngomong lere ngenteni ojekan. Wis tak lungi alamate yo njucuk kene iki. Oh, ya wis nek ngono iki tak lebone kene tak gede tak susonane kene. Oh, makane salah sambung ngono kalau lebokno kuno. Oh, Salah iku ngene. temen ah. Pengalaman dek iku. Oh, ya wis nek ngono beneran. Dadi nang iki gak buku. Hei! Hei! Ora apa wong godhong kok kate deres iku. Jare dikongkon nyunat. Sampean boten setan sing sunat. Iblis, mamu lho gawe prengoso cok gede-gede. Lek ngomong cek gak bengong. Lah wong kuwede nyebar bune lincip. Dadi setan. Lah sampean boten. Nggih. Sampean boten. Sainten sing sunat. Sainten yo, Sainten. pesen bener. Sainten iku wedok, niki sing sunat lanang. Olah apa sainten? Iku lho wae nek keren jaba nek gak sapa. Sinten? Nah, iki sinten sing sunat? Sing sunat iku anak
aku. Oh, yogane sampeyan. Nggih. Yogane sampeyan teng punden. Pono lor pundene. Kok teng punden iku lho. Oh. Boten teng punden. Apa nek kacana? Teng pundi? Teng pundi yogane sampeyan? Anak tumang tak kokon adus nang mburi. Arek aduh. Tak kokon siap-siap. Lah wong kekedan brengos kandhani kok. Ngeten mawon. Yuk. Tak susule. Kok calake selek ngalih. Oh ngono ah. Ya wis, deloken kono. Nek durung adus sono. Nek durung keramas sono. Sing cepet ge nek nyusul kula menika telak teng Juanda. Budal nang Irak yu. Oh, digendake. Nyunat nang Irak. Le. Aku takon ya. Piro sing kok ngono? Mbah, aja takon piro yu. Nek aku saru kanggone aku yu. Ada takon piro yu? Lah aku saru aja ngene-ngene temenan. Yo gak oleh nek aku ngono iku yo ya. Nek dikongko nyunat biasane langsung diamplopi karo sing ngongko nyunat. Tak lompokno tak lebokno nggone gelangsing. Teko omah tak sok nggone ngorepe mbone kacung. Tak buka tak hitung ana sing 8 juta. Loh, Ana sing kei 15 juta yo. lah kok cek lho nunat 15 juta. Lho aku cala sing wis kasewur yu. Oh, kasewur. Kakak kentong ah. Iku lho wis nandi-nandi wis ero nek aku ku cala yu. Cari pajak kepo. Le, aku nganyang. Bu, nganyang. Yo. Oleh nganyang. Apa di nganyang yu? Mulai apa wis nganyang pikiran. Jene tak apa ki. Ya wis Tak apa. ya. Yo. Ger. Durung disunat kok tonton sih. Maksudku mlaku mulih cekak banter-banter. Oh. Nek sunat celang waras. Carane wis teko ta? Ya wis lah. Carane wis teko. Wis teko ta? Wis iku lho. Carane. Apa sih nek kok iki? Sapa sing ngandek-ngandek iki? Oke. Aku. Kok ini gak melek aku lho. Apa? Iki dudu calak iki. Apa? Iki jagal iki. Oh, nek jagal mbele sapi, mbele wedhus. Nek aku cala yo, mbele manuk. Oh, Kadane calak kok niku. Gel. Eh? Brengose mari kecemplung uli, guys. Durung kok bermotong brengose. Iya. Eh, gak loro to? Sunat. Gak loro nek. Gak loro ta? Kayak dicokot semut lho. Sakit ngono tok. Iya ta calak gak loro. Cara sapa? Ya lara pol. Kowe mulya ae. Wis kadung mrene kok mulih. Ya wis ngene. Sunat ketara Ngene wis. sunat. Aku gelem sunat nek kena simangku. Ayo. Waduh, iku lho bogel. Gak wis. Ademu e. Gak padene wali songo. Wis kene mulu kene kok ta. Ada di Fiona. Loh, Gel, Apa-apa? calak iku umumnya nggawa tas. Iya. Wong calak kok nggawa gelansing. Iku kate nyunat apa ndolek ulo. Ngunat net. Njene alate ku akeh. Apa calak gak bondo ngono kok. Aduh, kenceng ya marah. Gendeng matamu ah. Kok ngene jenenge gendeng. Ganteng. Ngomong gantenge gendeng. Jenang, Cung. Oh ketan. Kok ketan? Nek jeneng gak Maksudnya ku jeneng. Walah ngomong jenenge jeneng. Wah, jeneng aku gak iso ngomong jeneng. Lah iku cocotmu iku. Calak kakek cocot. Jenenge awake sapa, Cung? Jenengku ya Muhammad Jonet Abdullah. Oh, jenenge wis apik. Abdi. Is Islam. Muhammad Jonet enet-enet. Oh tak pateng kok. Jenenge wong gedulinan. Muhammad Jonet Abdullah.
Wong lanang kudu sunat yo, Cung. Nggih. Cek resik sakabehane. Nggih. Sapa langgar, Cung? Bendina Ngaji. gak nyolong sandal. Ngaji Lho, iya ngaji. Wadah kakek cocok tak carai. ditakoni Ngaji. Ngaji, Cung. Ngaji. Kok nyolong sandal? Ngaji. Katam. Katam tak dolek dodol bakso e. Dudu katamiku, Cung. Katam. Katam iku nek wis mari ngaji, engko dibancai. Iya dibancai. Dibancai apa, Cung? Gorengan karak. gorengan karak sing Kok gorengan karak sih, Cung? Ya kakek cocok temen deh. sabar lah. Iku lho, Cung, dibancai sego ning kuning. Diwuru-wuri serendung. Dikek kentung dipul-kempul tadi begedulik. Oh, tadi pegedul tuh bener digoreng garing tadi pegeng ya. Oh, Wah, meduron di. Oh, engko rasane areng Madura. Oh. Madura senep. Oh, kecamatan Mules sih, Pak. Kabupaten Selendep. Arua lho, Cung. Kalianget. Oh, Kalianget. Oh, iya, Kalianget camat Kali Kaduen. oh, Misakrip. Sadat iso, Cung. Oh, gawil. Ya ngaji ya, Cung, cek gak loro nek disunat. ah, Bis. Mini. kok bis mini gitu. Kok bis mini sih, Cung? Iku lho, Cung. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrahmanirrahim. Asbes. Oh, pesine pas iku lho. Kok asbes sih, Cung? Cocok calak iki rek. Asyhadu alla ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. jilbab putih lambang kesucian yang bersinar di tengah malam gelap gulita. Wah wah. Oh, gendong. Kate nyungna tak kakek pola. Sama ngejer aku. Nanti calak tenang ae. Wes mulia. Mulia pesine. Gak lu kate nyungna to apa kate ngrebel. Lho nek saiki penjalukane macem-macem, Cung. Iya. Nek aku nyunat nganggo iki, engko nek tak tarik, tak balekno. Metu kiru-kirane. Ya gak metu kira-kirane langsung serot kawir-kawir ini. Salah gak bodong. Wes, cara. Perlu kate nyunat apa kate ketok bongkotan. Lho, nek ndelok muru-murane awake, nyunate nganggo iki. Nisor diganjel karo bongkotan, diketok ambek iki cethak. Langsung petetak. Kegiatan mencolot. Oh, akhirnya itu di rumah Apa? Tambah nemen nek. Serine wae calak. Ya nek kena sing ndukur nang pedhot. Bareng kena sing nisor apane gantek sak dongkele. Oh, kenapa, Jom? Kenapa gitu? Ah, surangan jual. Cek lagep. Loro, Jom. Belas gak loro. Oh, dicocok. Loro, Jom, ayo, Jom. Sakit. Kok kate nyonat dengkolku sing dituthuk. Wah, sakit
saking gopone iku mang masalahe go ana mayo ninggal wong jange disunat ngono lho. Gel. Anak pean ae jene rewel wong jange Oh, disunat. nek iku wis gedhe gak wani-wani sunat iku. Alat iki akeh. Ya. Sunat umure wis akeh termasuk wis kasih. Ayo, wis betina tak sari sunat ya gak gelem. Saiki kate rabi selaran sunat. Bengok lho anak nika. Mbok, aku darah situ keluar. betah loro. Ayo. Betah-betah mana? Loro-loro suwe-suwe enak. Sunat gak gelem. Ya bapak, Lho kok minger-minger ngono apa? Mari kegepo saiki doleki. Durung wayahe nah. Ono apa, Pak? Papane. Kemanten anak iki. Worono. Warane iki lho rek cecek-cecek. Ya wis gak apa-apa wis diterusno ae. Terusno. Masalahe manteni wis Lah kado kate ya apa? iku nek iki pasti genah-genah lho. Genah lho. Tuh, aja dipinger-pinger. Nggih, gini iki griyane. Oke. Ya Allah, Mbak. Kok ana? Aduh. Dola yo main sampe bingung. Apa? Mari dilungguhi doleki. Mbak, lapa iki, Mbak? Lho alana iki tas mari sunat. Lho, Sunat. cek kae sunat tas. Alah, lak suwe iki, Mbak. Loh, aja kuwatir nek aku sing nyunat. Paling 4 tahun. Wah, ya selek nyenyek goblok. Agek iki lho cedhut-cedhut. Oh, cedu-cedu, Jong. Jok kuwatir, Jong. Tak sembur aji kembala geni. Langsung ngobok. Kek waras. Mbak. Wong aja le-mole. Yo, Cek kene aku tak nang mburi. namburi ya. Bubuk. Oh, bubuk ya nak, bubuk oti. Oh, dolek. Arek kadang. Lho. Biru. Aku tak nang mburi, Mbak. Ya. Ya wis. Jone iki durung sunat sih. Durung. 2 tahun kepung kok nggak bayang ya sunate sapa iku? Oh, iku sunate bapakne Jone. Wis, iki yo kajate sampean, uga kajate warga Keper. Keper ya. Iki acara ruwah desa. Timbangane turu sore-sore. Iki waconji. Iki wonten permintaan dari Cak Lasmo minta gending gobok asmara. Sekian, terima kasih. Monggo Bu Ju. Nggih.
turu sore-sore. Lah apa, Cak? Ayo nang keper. Acara rumah desa. Hiburannya apa, Cak? Hiburane teater konvensional Lodrok Karya Baru Mojokerto, Jawa Timur. Halo. Demikian tadi Anda telah hibur pelawak-pelawak Ludruk Karya Baru, tentunya bersama Bapak Haji Agus Kupit, Bapak Haji Jonet dan kawan-kawan lewat dunia penuh tawa. Harapan kami mudah-mudahan bisa berkenan di hati saudara. Hadirin dan para pemirsa yang berbahagia, untuk acara kami selanjutnya, acara menghibur Anda semalam suntuk. Pada malam hari ini, keluarga besar Ludruk Karya Baru Mojokerto sengaja memenuhi salah satu cerita permintaan dari Bapak Ibu Panitia dengan judul berdirinya Masjid Demak Sunan Kalijogo. Ngene men ya rasane wong abot gak duwe. Seumpama anak bapak ngono paling uripku enak. Apa-apa golek tikus gak sanang panganku ambek mbok. Terus aku ngene iki golek tikus lho endi wong tikus e gak ono. Manuk ya gak ono. Mboten badhe merjaya pati kali panjenengan. Monggo nyedak mriki kali kula. Oh, kula nderek tetepangan kalian panjenengan. Jenengan menika sinten?
iki sapa, Nduk? Yuga panjenengan namine Amia. Kula tak nderek tanglet teng yuga panjenengan kok nggih. Nduk Amia. Sadurunge awakmu ditekani mbokmu ket mau tak inceng. Awakmu kok culula ana sawah kene iki ana barge opo? Golek tikus, kok gawe mangan. Nduk Amia, awakmu iki menungso. Kok nganti awakmu duwe pamikiran golek tikus mok gawe mangan? Kamangka tikus iki dudu panganan sing mestine dipangan menungso. Apa Nduk? Inggih, Mbok. Kados ngoten nalare nganti yuga panjenengan gadah pamikiran ados tikus damel nedha. Nduk Amia, panganan sing kudune mesti dipangan manungsa iki ora kaya ngono nalare. Mula awakmu kudu dawa pamikirane. Panganan sing mesti dipangan manungsa iki kaya ta telo, beras, gandum lan sak tinggal. Mula Nduk Amia kalih Mbok Bayu. Dinten menika boten usah pados tikus damel nedha.